Sugeng dalu, salam rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi, rahayu sagung tumitah, rahayu ingkang pinanggih. Rahayu. Sedulur-sedulur sedaya pinaringan rahayu dodo kalih nderek ing sambikala. Kunjuk mring Gusti ingkang Maha Agung, Gusti kang Maha Wicaksana, Gusti ingkang Maha Luhur. Dening menapa kula panjenengan sami wonten ing wekdal dalu menika pinaringan seger waras, dadan wonten rubeda lan sambikala menapa-menapa sehingga saged makempal wonten ing patunggon kula utawi wonten gubuk kula ingkang boten sanes maksud lan tujuan kita sami nderekaken ajaran saha pitutur luhuripun para leluhur ingkang sampun ngrumiyini kita panjenengan sami. Salebetipun wonten ing wulan Sura miturut petung Aboge kleres tanggal kaping 10 kita sami angleluri budaya Jawi nderek-nderek hormat dhateng ngersanipun Gusti. Salebetipun wulan Sura tanggal kaping 10 menika anedahaken dhateng kita sami ingkang magepokan kalian kawontenan lan wujud ingkang sejati dhateng jiwa raga kita sami miturut sejarah lan miturut dongengipun para leluhur. Kita wujud lan kita saged dipun wastani gesang menika kedadosan saking Dasawara utawi basa nasionalipun dari 10 unsur keberadaan kita. Maka karena bulan Suro adalah bulan rijal atau bulan wiwit, maka kita harus mengingat kejadian tentang keberadaan kita atau wiwit atau bibit kawit kita itu ada, yaitu dari 10 unsur, yang 2 unsur bapak dan ibu, lalu dari ibu kita mendapatkan 4 macam unsur yang ada dalam tubuh kita, dari bapak juga 4 macam yang ada unsur di dalam tubuh kita. Dan sewu bahasane kalau campur ya, masalahnya ada malam hari ini juga banyak rekan-rekan yang dari Subang juga ada, dari Jakarta juga ada, ya sebagian dari Jawa sendiri, tapi kalau untuk saudara yang dari Subang dan dari Jakarta mungkin tidak paham dengan bahasa Jawa, maka bahasanya gaduh-gaduh atau bahasa campuran. Apa unsur 4 dari ibu dan unsur 4 dari bapak? Dari ibu adalah keberadaan tentang, dari bapak adalah keberadaan tentang kulit, tentang daging, tentang balung, ya, tentang rambut, dan tentang kulit. Ya. Dari ibu yaitu yang menjadi otak, menjadi sungsum, menjadi jeroan, otak, sungsum, jeroan, dan darah. Itulah dari ibu. Maka dari situlah itu yang dinamakan Dasawara, ya. Utawa dipun wastani sura. Pun supados kita menika paham, supados kita menika sadar dengan keberadaan kita dari bapak dan ibu yang telah menciptakan kita semua ada. Adalah 4 unsur dari ibu dan 4 unsur dari bapak. Maka bertepatan dengan bulan Suro di tahun ini, maka kita mengadakan sebuah sesaji atau dinamakan apa nggih? Utawi dipun wastani sasran. Menika sedaya fungsinipun setunggal kangge hormat dhateng unsur ingkang sampun mlebet dhateng jiwa raga kita sami, lajeng ingkang salajengipun kita hormat lan caos raos kabingahan dhateng para leluhur, lajeng caos kabingahan dhateng sederek kita sekawan, lajeng kita caos raos dhateng nafsu kita kawan perkawis. Supados menapa nggih supados kita gesang wonten ing alam padha menika mboten kengguh saking ajaran-ajaran saking Jawi ingkang semunipun tanpa meraelu, tanpa memperhatikan bahwa kita ada itu adalah karena dayanya Bapak dan Ibu, seolah-olah kita itu ada karena ciptaan Tuhan Yang Maha Esa. Jadi kita tuh lupa dengan sumbernya, ibarat kita kacang itu lupa dengan kulit, atau bahasa Jawa kacang kaya lali lan jarane. Inilah tujuan kita sami wonten ing dalu menika ngawontenaken hormatan wonten ing wulan Suro utawi saged dipun wastani suran. Lah kenging menapa kok kula kok mboten sami kalian kasepuhan-kasepuhan sanes, bilih kasepuhan sanes menika begitu ngormati wulan Suro menika wonten tanggal setunggal. Menawi kula kok wonten tanggal sedasa. Bedanipun apa? Janjanipun mboten wonten bedane. Ning saged disimpulkan bahwa satu Suro adalah menyambut datangnya bulan Saka atau menghormati datangnya tahun baru bulan Saka. Menawi 10 Suro menika di samping menyambut datangnya tahun Saka bulan ke-1 dan tanggal ke-10, artinya kita kilas balik, yaitu kita paling tidak itu berpikir bahwa sebenarnya keberadaan kita itu disebabkan oleh apa dan unsur apa yang menyebabkan kita itu hidup. Nah, itu. Maka setiap kita mengadakan penghormatan pada bulan Suro, kita tetapkan setiap tanggal 10 Suro, yaitu maksudnya atau itu adalah tujuan saya supaya kita itu selalu ingat dan supaya kita itu selalu menghormati dan menghargai kepada leluhur, kepada orang tua, kepada sedulur kita yang tidak kelihatan oleh mata karena sudah kembali ke bumi suci, yang waktu lahir itu yang namanya kakawah ari-ari getih lan pusar sudah dimasukkan dalam gendogo, dipetek di dalam bumi suci supaya menjadi tajali pembuka pintu berkahnya bumi dan menjadi tajali pintu berkahnya rezeki selama kita hidup di dunia ini. Nah, tentang nafsu 4 perkara adalah supaya kita itu mempunyai rasa, supaya kita itu mempunyai keinginan, dan supaya kita itu tahu tentang jati diri dan kesejatian diri sejati. Itu yang perlu kita ingat, yang perlu kita selalu untuk kita berangan-angan yang sangat atau yang lebih jernih lagi, supaya kita tidak meninggalkan jejak atau kita tidak mengingkari tentang keberadaan dan tentang orang tua, tentang leluhur, tentang bumi kita yang kita tempati ini, dan lain sebagainya. Sesuai dengan yang pernah saya terima dari ajaran para guru-guru saya terdahulu. Bukannya suatu kewajiban, namun dikala kita itu masih ingat tentang hal-hal yang seperti saya sampaikan di awal tadi, maka kita akan selalu mendapatkan berkahnya bumi, dan apa yang menjadi sukerto dan sengkolo kita hidup di dunia itu akan selalu mendapatkan berkahnya bumi, dan selalu kita diayomi oleh bumi. Artinya kita tidak mudah mendapatkan bencana dan tidak gampang kita itu menderita di dunia itu. Dan di sini macam-macam sesaji yang kita keluarkan, termasuk ada bunga tujuh rupa, ada bunga cok bakal, ada tumpeng, ada pisang ayu, ada air degan, dan lain sebagainya, dan ada nasi uduk, dan lain sebagainya. Itu semuanya ada maknanya masing-masing. Makna dari semua yang kita keluarkan di depan ini adalah mengingatkan pada kita semua bahwa manusia hidup di dunia itu harus mempunyai atek-atek. Atek-atek itu pegangan, ya, pegangan hidup. Ya. Makanya dinamakan degan. Ya. Atek-ateke Yuang Moho Suci utawi atek-ateke Yuang Moho Agung ingkang sampun kasalira dhateng jiwa raga kula panjenengan sami menika sebenarnya napa? Sebenarnya toya. Mangkane kathah tiyang Jawi menika Gusti menika dipun wastani Sang Hyang Toya. Buktinipun napa? Buktinipun kathah para ilmuwan yang menyatakan bahwa berapa persen tubuh kita itu? 75% tubuh kita itu mengandung air. Jadi sumber kehidupan manusia adalah terdiri dari 75% terdiri dari air. Nah, yang 25% dari unsur api dan unsur angin. Lalu ada keterangan bahwa manusia diciptakan dari 4 unsur, ada bumi, ada air, ada api, ada angin. Lalu buminya kemana? Buminya sudah menjadi tajali Tuhan atau menjadi tajali Gusti, ya menika diwastani wadak atau badan seutuhnya. Lah kok ngoten pripun? Buktine nalikane wadak menika sampun kecalan atau sudah kehilangan air, sudah kehilangan angin, dan sudah kehilangan api, wadak tidak bisa berbuat apa-apa. Walaupun ada apa ya, ada hubungannya, ada antara angin, antara api, antara air, ada angin, ada api, ada air, tanpa ada wadak nanti kita juga nggak bisa apa-apa. Tapi 50% dari unsur bumi adalah hanyalah wadak atau adalah hanya tempat untuk bersemayamnya antara air, antara api, dan antara angin. Itu tentang degan. Yang kedua, pisang wangi atau pisang ayu. Pisang ayu adalah melambangkan perjalanan hidup kita. Ya. Makanya pisang itu kebanyakan rata-rata rasanya manis. Dalam arti manis itu bukan pemanis atau memanis-maniskan perilaku, tapi perilaku yang manis itulah akan melahirkan bau harum atau melahirkan cerita kita atau melahirkan omongan-omongan dari yang melihat. Artinya dikala kita tuh sudah bisa melakukan perilaku-perilaku atau hal-hal yang baik, maka catatan kita juga catatan baik. Tapi dikala kita itu melakukan hal-hal yang buruk, maka catatan kita juga catatan buruk. Itulah simbol dari pisang wangi. Bunga tujuh rupa. Bunga tujuh rupa adalah pitu, pitu adalah pitulungan. Artinya gimana? Setiap manusia itu melakukan hal yang buruk dan hal yang baik. Namun antara buruk dan baik itu karena sudah menjadi bunga-bunga hidup atau dari kekembangan yang urip atau dari laku ning urip, maka di antara tujuh rupa dari unsur bunga yang semuanya itu mengeluarkan bau harum. Kalau bunga satu dan dua masih bisa dideteksi, oh ini baunya bunga mawar, oh ini baunya bunga kenongo. Tapi kalau sudah tujuh rupa ini dicampur menjadi satu, kita sulit untuk mendeteksi ini baunya bunga apa. Yang intinya dari tujuh bunga itu adalah untuk mengeluarkan bau harum yang sulit atau yang tidak bisa dideteksi. Yang artinya bagaimana ya? Artinya maka manusia itu jangan pernah menyesali dengan perbuatan buruk. Jadi banyak sekali yang mengatakan bahwa wah, saya dulu Mbak Darno, saya dulu Pak Darno melakukan hal seperti ini dan lain sebagainya. Itu artinya menyesali. Jadi nggak boleh kita itu menyesali perbuatan. Tapi yang boleh bagaimana? Ya kita memperbaiki tentang hal-hal yang buruk yang pernah kita kerjakan waktu itu. Kita hanya menyesali tapi kita tidak merubah. Ya percuma. Makanya tidak seperti simbol yang kita keluarkan pada hari ini, yaitu bunga tujuh rupa. Makanya setiap manusia itu sudah pernah melakukan hal yang buruk sekalipun, lalu dia itu bisa merubah perilaku yang buruk itu menjadi baik, maka bau-bau yang tadinya tidak disukai oleh orang lain atau bau-bau yang tadinya tidak diharapkan pada diri kita, semuanya akan muncullah bau yang baru yang sulit dideteksi. Artinya bagaimana? Kenapa orang yang dulunya perilakunya seperti ini kok tiba-tiba sekarang itu menjadi begini? Nah, itulah simbolis dari bunga tujuh rupa. Lalu yang berikutnya ada nasi uduk. Nasi uduk identik dengan rasa apa? Gurih. Yeah. Nah, apa simbol dari nasi uduk dengan rasanya yang gurih? Jadilah kita manusia itu yang bisa urip, urap, lan urup. Urip artinya karena kita sama-sama hidup. Dikala kita itu dicubit merasa sakit, maka kita janganlah mencubit orang lain. Itu namanya urip. Lalu urap. Sudah selayaknya bahwa kita itu harus berteman, tidak harus melihat siapa dia, tidak harus melihat agamanya apa, tidak harus melihat dia berbangsa apa. Jadi sesama manusia, sesama hidup, kita harus bisa saling asah, saling asih, dan saling asuh. Tapi kalau orang yang sudah kita hargai di sini, yang kita sudah perilakukan seperti itu, kok di sini ngelonjak dan di sini malah membuat keonaran, membuat kerusakan, ya kita jangan tinggal diam. Maka walaupun ini nasi uduk, nah rasanya gurih, tapi kalau sudah kebanyakan, perut bisa senep, kadang-kadang kita bisa pusing. Sama dengan kita. Dikala di sini sudah ada bangsa lain yang beragama lain dan berkulit beda lain, kita hormati, kita terima dengan baik, tapi dia kok ngelonjak. Ya kita jangan segan-segan untuk apa? Untuk bersama-sama kita sikat, jangan dikasih ampun. Karena negara ini bukan milik orang-orang seperti itu. Negara ini milik kita sendiri pribadi orang Jawa. Makanya sifatnya uduk walaupun putih dan gurih. Artinya bukan kita itu harus mengalah, tapi kita itu bukan kita kalah, tapi harus mengalah. Karena mengalah bukan berarti kalah, tapi kalau kita kalah artinya kita itu pasrah. Maka beranilah menjadi sifat uduk. Lalu di sini juga ada ayam yang masih wungkul, masih utuh, adalah keutuhan pada diri kita masing-masing. Jikalau kita tuh mempunyai tekad yang utuh, tekad yang kuat, dunia tidak ada yang tidak mungkin. Semuanya bisa kita mungkinkan dengan diri kita sendiri. Dan apa contoh dari ayam? Ayam tidak pernah bingung mencari makan, tapi dikala dia sudah bangun tidur, dimanapun akan menemukan makan. Nah, simbolis dari sesaji yang pada malam hari ini tumpeng. Ya, ada tumpeng. Tumpeng dari bahasa Jawa, tu dan peng. Ya. Dikala ada acara ritual-ritual yang makna dan tujuannya adalah perkumpulan yang di dalamnya adalah pelajaran tentang ilmu, tentang pengetahuan tentang diri pribadi dan kepribadian diri. Marilah kita tuh segera keluar dari rumah, mempeng dalam arti segera datang, bergegaslah ke tempat itu supaya kita mendapatkan ilmu dan mendapatkan pencerahan. Nah, di dalamnya tumpeng diartikan lagi buceng. Nah, buceng artinya kalau orang Jawa itu nyebuto kang kenceng. Nyebut kang kenceng itu bagaimana? Ya nyebut pada Tuhan, pada Gusti. Ingkang kenceng artinya ya harus yang lurus-lurus. Yang lurus artinya bagaimana? Yang lurus artinya tidak kita itu berandai-andai atau mudah-mudahan. Apalagi pakai bahasa insya Allah. Itu nggak boleh. Jadi kalau kita meminta ya harus. Itu. Jadi kalau kita itu katakan kita mempunyai kehendak, berdoa kita jangan mugi-mugi Gusti jenengan paringi dalan, mugi-mugi dipun paringi lancar. Itu tidak boleh. Jadi tidak sesuai dengan simbolis orang Jawa. Jadi ya harus kita langsung kencang saja. Saya minta utawa kula nyuwun, lek Gusti mboten maringi kula pindah ten Gusti liya. Kadang ngoten. Paham maksud kula? Napa tasik bingung? Nah, dereng paham ngeten. Jadi tiyang nyuwun teng ngersane Gusti niku mboten angsal tidor-tidor, tegese tidor-tidor niku ragu-ragu. Nggih. Milane Gusti menika nggih kedah dipun prawasa. Diprawasa niku tegese Gusti kedah dipun, bahasa nasional kedah dipun tekan atau diultimatum. Nggih, lek jenengan kok ndongane sek mugi-mugi diparingi. Niku saged diparingi, saged boten. Ya, tapi lek jenengan pun, duh Gusti, kula wonten masalah ngeten iki, jenengan luari. Tapi duh Gusti, rezeki kula tasik seret lan sak panunggalane. Jenengan paringi lancar. Ajeng ngoten. Dadi aja duh Gusti rezeki kula seret mugi-mugi panjenengan paringi lancar. Ah, sampai apa blebes sampai bungkek nggih tetep rezekine nggih seret. Nah, niki lho arti saking buceng. Ya. Jadi nek nyuwun niku nggih sing tenanan. Nek mboten nyuwun sing tenanan, kok jenengan sek uripe ngeten terus niku berarti saking sebutane jenengan sing bengkong, mboten sebutan panjenengan ingkang kenceng. Niku. Terus kaping kalih, mbok dados tiyang niku aja pisan-pisan niku ndakwa pangeran. Nggih, pisan-pisan niku aja kok meragukan kalih pangeran. Nggih, mergi sinten sing tasik ndakwa kalih pangeran, sinten sing tasik meragukan kalih pangeran, jenengan mesti di dalamnya akan mendapatkan ujian yang terus-menerus dan sulit untuk keluar dari masalah atau ujian niku wau. Nggih, budinipun setunggal niki sing saged dianu Pak Asik nggih. Pripun Pak jenengan bareng nyebut sing kenceng kalih nyebut sing jamane riyin sik mugi-mugi hasilipun? Saya sing kenceng nggih. Mas. Pundi Mas Dasri? Oh nggih, Mas Dasri. Nggih. Lah riyin mungkin sik damel mugi-mugi, lah sakniki Gusti diwedek-wedekno pripun, Mas Desri? Hasilipun luwih digampangno sing sakniki nggih. Terus sanes-sanes malih. Nah, termasuk niki. Nggih. Jadi ngeten-ngeten kula ajari medekno Gusti. Medekno bukan berarti kurang ajar, tapi medekno dalam arti kepastian. Yang jelas Gus Buceng ya. Dadi Buceng niku niki ya. Lajeng wonten sak jawabipun Buceng wonten robyong. Robyong adalah pencukupan hidup di dalam dunia ini supaya dari unsur manapun kita itu selalu diberikan kemudahan. Nikulah robyong. Nah, robyong kebanyakan kenapa kok ndamel buah-buahan kalih sayur-sayuran. Ya, artinya buah-buahan dan sayur-sayuran kebutuhan rumah tangga. Ya otomatis sing disuwun kalian Gusti menika dicukupono kebutuhane keluarga niki supaya mboten kekurangan, supaya mboten ngantos kopar kapiran. Lajeng wonten teh manis. Ya, teh manis menika ugi sekawan gelas, tujuanipun kunjuk dhateng sedulur kita nggih menika kakawah, ari-ari lawan getih. Ya, supaya ngembanono, tansah ngembanono wonten ing jiwa lan raga kita ingkang mapan wonten ing pundak kiwa lan pundak tengen ingkang manggen wonten ing ngajeng kalian wonten ing wingking, selaminipun tansah ngreksa dhateng sak polah tingkah kita sami. Niku bab teh manis. Lajeng kopi pahit. Kopi pahit menika kunjuk mring dhateng nafsu kita sekawan perkawis. Supados napa? Supados mboten nafsu menika ngembara lan sak panunggalinipun lan nafsu menika saged mencukupi kebutuhannya atau keinginannya sesuai dengan takarannya manusia masing-masing, tidak melebihi kapasitas atau kebutuhane menungso kiambak kiambak. Nggih. Lajeng sewedaya menika dipun suguhaken dhateng mriki lan mangke dipun dongani, sabibaripun dipun dongani dipun raosaken. Nah, dalam arti merasakan tentang hidangan yang ada, tapi rasanya atau inti dari rasa yang kita nikmati nanti kita caoskan, kita haturkan pada leluhur-leluhur kita, termasuk leluhur yang tingkatan 7. Nggih, nek dihitung tingkatan 7 pun dugi pundi? Mulai saking Mbah Buyut Gantung Siwur nggih. Nah, termasuk ngantos dugi Gantung Siwur. Gedebog bosok, Pak. Nggih, sampai dugi gedebog bosok lah mawon. Artinya napa? Bahwa kita itu sebenarnya menghargai atau menghormati. Kita ada itu karena adanya leluhur terdahulu. Makanya setelah dari situ kita susah untuk menyebutnya. Maka yang paling pantas kita sebut adalah siapa? Ya Mbah Buyut. Jadi kita niku caos rasa. Nah, rasa lan gondo aruming kukusing dupa ingkang kumulun mereka kunjuk dhateng roh leluhur ingkang sampun nyapek dhateng panggenan Mbah Buyut. Ngaten. Jadi sampun ngantos kita mengkhianati atau kita itu mengkaburkan seolah-olah kita ada itu karena Tuhan malih ngoten. Sampai sehingga melupakan adanya gedebog bosok, gantung siwur, nggih udeg-udeg, ngantos dugi canggah, dugi buyut, dugi mbah, niku sampai kita hilangkan. Bahkan kita itu selalu mengagungkan mbah buyut orang lain yang kita tidak jelas arahnya. Ya, nek diomongi mbah buyut saking mriko, oh, percayane gak karuan, tapi mbah buyute dhewe gak pernah diruwi, gak pernah dihormati. Nah, ini sangat bahaya. Menapa tiyang Jawa ajar-ajar kados ngeten iki supaya kita menika mboten nalisir saking angger-anggering bebenar. Nggih sampun mboten singlar saking bener, artinya kita tidak menghilangkan jasa-jasa mereka sehingga kita itu ada sehingga kita itu hidup di dunia ini diberi kenikmatan, diberi keberkahan. Namun dengan kenikmatan dan keberkahan, karena kita itu enggak jarang yang mengajari untuk menghormati para leluhur, sehingga kita itu diajari orang lain harus percaya pada leluhur mereka. Seolah-olah leluhur mereka lah yang bisa menolong kita. Seolah leluhur mereka lah yang paling bisa mensafaati. Gitu. Makanya keranten pun keterangan-keterangan ngeten iki jenengan sanggup nggih caos rasa kabungan dateng leluhur piyambak-piyambak? Nggih. Dadi sakniki wis rasa percaya karo leluhure wong liya nggih. Nggih. Nah, ngoten. Damel napa? Mboten enten hubungane. Leluhure wong liya kita puja-puja, leluhure awak dhewe tidak pernah kita hormati sama sekali. Nah, ini kita pun ngeten ini model ngeten iki diterus-terusno tanpa orang Jawa itu bangkit dengan keyakinannya sendiri, dengan kepercayaan sendiri. Ya hancurlah kita hidup di dunia akhirnya. Oh, sama-sama juga keyakinan, sama-sama tidak bisa memastikan ini kepastian yang benar. Nggak berani kok memastikan kebenaran itu seperti ini. Itu cuman dongeng, cuman cerita. Tapi lek leluhur awak dhewe pun jelas. Dengan adanya leluhur kita sampai sekarang kita masih tetap hidup di negara tercinta ini, negara Nusantara. Mulane sepindah malih, sekali Jawa tetap Jawa. Nah, niku sing perlu kedah kita. Jadi ngoten niku pun ngantos slogan mawon, kita wujudaken. Dengan seperti ini adalah kita itu mewujudkan bahwa kita itu selalu mengikuti dan selalu melestarikan budaya kita sendiri, yaitu budaya Jawa. Nah, itulah tujuannya seperti kita mboten terlalu banyak dibodohi dari ajaran-ajaran luar, supaya kita tidak di enggak-enggokno kalih kapitayan kita pribadi, sehingga kita niku ora jelas uripno negarane dhewe, tapi seolah-olah awak dhewe niki mboten dadi raja ning dadi tamu. Urip ten negara-negarane dhewe ajeng majokno kapitayane dhewe niki isih ditakut-takuti saking kalih kapitayan saking njaba. Kepercayaan dari luar teng mriki bebas untuk menyampaikan, bebas untuk mengajarkan, tapi dengan ajaran kita sendiri yang EDB ini adiluhung, kita masih malu-malu, masih takut untuk menyampaikan. Nah, ini pun ngantos. Jadi pendidikan sing model ngeten iki terus kita tingkatkan ya, supaya kita tidak kehilangan jati diri kita sebagai orang Jawa. Jadi ojo percaya kalih gusti-gusti sing jahat-jahat niku. Nggih, Gusti awak dhewe niki Gusti ingkang welas asih. Gusti sing ora senengane nyiksa, Gusti sing ora senengane nggepuki, Gusti sing ora senengane ngobong. Nggih. Gusti awak dhewe niki apa anggere urip niku nggih pun kawulane. Nek jenenge mati niku jenenge nyuwarga munan. Artine pun tugas kita sudah selesai. Menjalankan hidup, tinggal menunggu kehidupan yang berikutnya. Dadi aja wedi-wedi. Wah kula menawi biyen nate maling mbenjing nek kula mlebu neraka napa tebusane, terus tiba-tiba galmu dol. Nggih. Terus gawenan lunga nang negara liya. Nek mboten ngoten galmu dol nggih bangunan. Nggo nglumpukno wong nyembah nang Gusti Allah engko ben dosamu di sepura. Sepura napa nggih blegedes niku gale entek, nyawane melok entek. Nah nek niki diterus-terusno akhire negara Nusantara niki bakal tergade kalih tiyang saking manca. Niki sangat bahaya. Dadi ampun ngantos ngoten-ngoten niku nggih. Dadi lek timbangane Tegal mengke di paringaken tiyang sing model-model ngoten niku. Alu wong iciri lombok. Nggih, ora usah diciri jagung, ora usah tanduri pari. Iciri lombok kabeh. Mengke tiyang sing senengane sadian dongeng teng mriki gelem ra gelem ben mangan lombok. Ben gaber-gaber lambene. Ngoten. Nah, timbangane teng mriki tanah diparingaken mengke didegi bangunan mantun ngoten diciri toa. Diciri speaker. Engke ajeng awoh napa? Nggih, paling-paling sing digoleki nggih niku. Angger nglakoni napa maneh asal ganjele jaran. Ganjele jaran atau ganjaran? Ganjaran. Terus kedah ngoten. Dadi kita niku kedah wani bangkit. Nggih. Jadi kita tidak harus malu dengan orang lain, kita tidak harus takut dengan ajaran orang lain. Kalau dia mengajarkan di sini bebas, ya kenapa kita tidak? Orang lain bisa melakukan spirit seperti itu. Kenapa kita orang Jawa nggak berani? Kenapa kita harus malu-malu? Kenapa kita harus sungkan dengan orang lain? Orang lain saja sudah tidak pernah nyungkani awak dhewe. Ora pernah menghargai awak dhewe. Kok awak dhewe kudu nyungkani terus, kudu menghargai terus. Untuk apa? Terus pripun nggih? Dalam arti wani bukan berani. Berani ini ngajak perang mboten nggih. Berani ini menunjukkan jati diri. Nggih. Jadi pripun sakniki wani? Wani. Nah, ngoten niku lho sing kula suwun niku ngoten. Masalahipun mengke lek niki mboten diajaraken tiyang sepuh-sepuh, mengke tiyang sepuh lek pun ngajari putra-putrane supaya napa? Nggih supaya budaya Jawa niki tetap lestari, dan saya yakin walaupun slogan di mana-mana mengatakan bahwa Jawa akan bangkit, tapi tanpa kita tindak lanjuti dengan keberanian kita, ya kapan bangkitnya? Nek kita niku sek malu-malu, kita niku sek isin-isin. Iya. Lain tiang liya ben do kuplukan putih, awak dhewe ini lorek mawon. Tunjukkan bahwa kita ini pancene wong lorek. Wong lorek niku napa? Teng mriko nggih saged, teng mriki nggih saged. Ngoten. Jadi kados uduk niku lho. Nggih, senajan to niki dipangan kalih ayam yo enak, dipangan kalih bumbu yo enak, gak dipangan kalih napa-napa nggih tetep enak. Niku lah makane kula ndamel simbol lorek niki nggih niki sebenarnya kesejatian diri kula. Ten pundi mawon sing penting mboten ngawali utawa ajak-ajak tiyang niku ngajak berontak, ajak-ajak nyerang. Nggih, sing penting teng pundi mawon niku ngajak nglampahi ten kebenaran. Dadi awak dhewe niku pun mboten usah sungkan-sungkan, mboten usah wedi-wedi. Nggih, niru simbol uduk. Enak gurih ning nek dipangan akeh-akeh ndadekno senep, ndadekno darah munggah. Ngoten. Pun meneng-meneng kok digarai mawon, pun meneng-meneng kok diserang-serang mawon. Nggih. Nggih nggih, gadah pacul nggih pacul, gadah bendo nggih dibendo mawon, damel napa? Kita ngoten, ana apa kok wedi-wedi. Nggih. Ora ana critane, Kurawa niku 100. Pandhawa niku namung 5, tapi ora ana critane Pandhawa niku kalah karo wong 100 kok. Ngoten. Lah Jawa niku Pandhawa, agama saking manca niku adalah Kurawa. Lah ngoten ampun. Mulane ten pundi mawon Kurawa niku ora ana wong bener. Kurawa niku senengane ya ngirup bandane wong, ten pundi mawon nggih ngajak perang. Mulane ten mriki kok wonten agama senengane ngirup bandane wong. Kok senengane ngajak perang? Berarti niku sing dianut agama Kurawa. Lah ngoten, Pak. Lah sing wong Jawa mergo sek Pandhawa, atik-atike 5. Napa niku sesuai dengan simbol negara adalah Pancasila. Yang penting satu berketuhanan yang Maha Esa, dua berperilaku perikemanusiaan yang adil dan beradab, yang ketiga persatuan Indonesia, yang keempat kerakyatan dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dan permusyawaratan perwakilan, yang kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, senajan negara belum bisa menerapkan itu, wong Jawa ayo alon-alon nerapno Pandhawa 5 niku saking sila yang ada di dalam Pancasila. Jadi nek wani ya aja wedi-wedi, nek wedi ya aja wani-wani. Nikulah TKT wong Jawa. Jadi kudu sesuai kalih bajune. Nggih, nek wis wani lorek niki ya kudu wani resiko napa mawon. Wis ora usah wedi-wedi. Wis wani ndase dibuntel kain, dibentuk ulet-uletan ngeten iki. Pancene wong Jawa niku kudu wani bulet. Ngeten. Pokoke sing penting enten tiyang macem-macem, ora wani ngampleng nggih dijiret. Ngoten lho. Jadi niki sedaya niku ngemu surasa, ngemu suraos. Nah, mulanipun saben-saben wonten serasean wonten ing wulan Sura, mestinipun keterangan-keterangan kados ngaten niku kedah dipun sampaiaken. Dadi mboten kok ningali sakrale wulan Sura utawa keramate wulan Sura. Nek jenengan sampaikno tentang keramate sakrale, kok wedi terus malah. Wingite bulan Suro seperti ini dan lain sebagainya ya. Pun bolak-balik kula omongno bahwa wulan Suro adalah wulan introspeksi diri, wulan untuk mengenali diri supaya kita itu kembali ke diri sejati dan akan menemukan kesejatian diri. Nikulah tujuan. Jadi wulan Suro niku mboten wonten sakrale, mboten wonten wingite, mboten wonten keramate. Yang membuat wulan Suro niku sakral, yang membuat wulan Suro itu wingit, yang membuat wulan Suro niku keramat, nggih niku sesuai kalih perilaku lan cara berangan-angan manusia itu supaya menemukan kesadaran yang lebih dan sangat tinggi tentang keberadaan kita di dunia dan mengenali apa tugas kita di dunia. Tugas kita di dunia satu-satunya adalah menjalankan titah hidup sesuai dengan perintah Tuhannya masing-masing. Dalam arti mengabekti, manembah, nyembah lan sak panunggalane bukan ritual budaya, tapi ngabekti, manembah, nyembah dan lain sebagainya adalah memfungsikan tugas hidup ini sesuai dengan fungsinya hidup masing-masing. Napa tegese? Dikala lapar utawa lesu ya ndang segera mangan, lamun toh ngelak ya ndang ngombe, lamun ngantuk ya ndang turu, lek pun gadah bojo kok sahwat ya ndang kumpul. Ben napa? Ben dadi anak, nek pun dadi anak niku digawe nerusno perjuangane para leluhur supaya donya niki mboten sepi. Niku. Tapi nek jenengan tasih melakukan ibadah-ibadah ritual, ibadah-ibadah budaya, yo oleh-oleh mek tiwas gosongno bathuk, tiwas ngapalo dengkul. Makane sing ketul bathuke kalih dengkule. Nah niku. Nah mulane ampun ngoten, ampun di kapal-kapal bathuk niki ben apa ben malah engko antarane otak kali dengkul niku malah landhep dengkule. Ora landhep otake. Nah iki bahaya to. Mulane diasah model ngeten iki supaya landhep, dadi bathuk ini supaya tetep kinclong. Nggih. Bathuk ora usah digosong-gosongno. Dan nek wonten ireng-irenge nek manten kebethuk nggih wajar nggih, tapi nek ireng-irenge jenengan usep-usep sosok-sosokno nggih. Akhirnya mungkin malah landhep dengkule itu, Bang. Tasik mulus, Pak. Waduh. Nah, nikulah pengertian tentang penghormatan wonten ing 10 suro. Nggih, sepindah malih monggo kita kembali ke kesejatian diri kita sebagai orang Jawa, supaya kita tidak kehilangan jejak, ya, dan supaya kita itu tahu tentang jati diri kita dan menemukan diri sejati. Makanya milane mangke ya, puncak acara penghormatan malam 10 suro kita ngawontenaken sembahyang ya. Sembahyang artinya niku persembahan, persembahan diri kita menika dhateng ngersanipun Yang Maha Agung, Yang Widiwasa, Yang Maha Tunggal, Yang Maha Wening lan Yang ingkang saterusipun. Kanten sampun dipun serat kiyambak-kiyambak, mila mangke salebetipun ngawontenaken sesembahan. Monggo kita kujuk aturaken dhateng setunggal ngersanipun sukma sejati. Ingkang kalih, kita nyembah dhateng Sukma Lelana. Ingkang ketiga, kita kunjuk aturaken dhateng Sukma Ngembara. Nggih. Mboten tangklet artine napa? Tangklet. Nggih, tangklet. Sukma sejati menika sukma ingkang tasih ngembani dhateng kita sami nalika kita tasih gesang. Nggih, Sukma Lelana nggih mulai suwargi Mbah Buyut kita menika ingkang sampun sumare, ingkang sampun kapundhut. Nggih, lelana tegesipun nglampahi darmaning urip tumuju dhateng karmanipun. Nggih, sukma ngembara, sukma ingkang sampun wangsul dhateng papan dunungipun piyambak-piyambak. Nah, mereka ingkang kedah kita persembahkan jiwa raga kita untuk mengingat beliau-beliau itu dengan mengadakan sembahyang. Nggih. Nah, sembahyang menika wonten sekawan tataran nggih. Ingkang sepindah naminipun tulajeg. Nggih. Ingkang angka kalih naminipun tungkul. Ingkang angka tiga naminipun tundhem. Nggih. Tulajeg tegesipun, nuwun sewu, tak maca ora pali ya. Mboten usah diwaca. Tulajeg artinya pengakuan diri kita masih hidup dan kita percaya dengan hidup itu adalah Gusti. Ya. Lajeng tungkul, bahwa di dalam hidup itu ada sukmo. Sukmo itu cahaya kita sendiri yang jumeneng agung, yang berdiri tegak di dalam perasaan hati dan pikiran kita. Ya. Lajeng ingkang angka 3 nggih menika tungkul. Tungkul juga mengakui bahwa kebenaran hidup atau keberadaan hidup kita harus saling hormat, menghormati. Kita saling asih, asah lan asuh. Lalu tuding, artinya kita itu percaya. Artinya kita itu menerima dengan takdir hidup yang ada itu, yang setelah kita wiradati artinya kita itu merubahnya, tapi perjalanan itu masih menimpa pada kita semua, yaitu yang dinamakan takdir atau kersane atau kodrat. Jadi pengakuan atau kesejatian diri itu ada 4 hal. 1 tulajeg, 2 tungkul, yang ketiga tundem, yang keempat tuding. Dan itulah yang nanti kita baca bersama-sama, yang akan kita langsung kula pimpin piyambak mangke panjenengan katun nirokaken. Dan niki wekdalipun tasih kirang watawis 19 menit. Ya, 11.30, mangke jam 12 paripurna lajeng ngawontenaken bancaan. Nah, kangge ngisi kekosongan monggo menawi badhe wonten ingkang taklet. Monggo. Pelaksanaan niku mengenai sholat yang jari niku nopo hanya di bulan Muharram nopo di bulan Muharram? Mboten kok wonten bulan Muharram niku mengke ngangge basa mriko, Pak. Sura, Pak. Nggih. Dadi sembayang niku mboten kok namung ngomongaken ten wulan Sura, saengete awak dhewe. Kapan saja. Kapan saja. Dadi mboten sedinten sedalu kudu ping 5 mboten, ping 1000 angsal. Ngoten nggih. Sepisan nggih angsal, setunggal wulan sepindah nggih angsal, 1 minggu sekali nggih angsal. Dadi wong Jawa niku nalika sembayang niku ora nganggo wektu. Lah, wektu sing dikangge tiyang Jawa niku sing wonten simbolise. Kenging napa kula ndamel jam 11 sampai jam 12 nggih. 11 artinya kita kembali merujuk pada keberadaan kita adalah hasil hubungan antara bapak dan ibu. Ya, bapak 1, ibu 1 kalau dijejerkan akan membentuk angka 11. Dan kejadian hidup sampai jam 12, karena sebenarnya manusia mempunyai babakan mboten nawa songo, ning menungso kagungan babakan niku nawa 12. Napa wujude? Nggih, diitung mawon saking panca indriya sampun jangkep 7. Nggih. Mripat kalih, talingan kalih sekawan, lubang hidung kalih 6, lubang tutuk setunggal. Nggih, berarti 7. 7 ditambah lubang malih sing teng ngandhap Kalih berarti 9. Lah, saking lubang puser wonten tiga, napa nate jenengan? Dereng nate, Mbah. Angen-angen lah niku lah. Mulanipun tiyang Jawa menawi ndamel wekdal niku wekdal sing kira-kira mengingatkan pada kita supaya kita tuh tahu. Jadi babakan nawa songo, babakan nawa songo niku mawon sebenarnya sing ketok niku namung panca indriya, sing kalih sarwa tertutup mergo niku adalah rahasia atau saged diwastani wadana. Wadana niku wadanan, nggih, wadi. Nggih, wadi menika wadanan. Dadi wadanane menungso niku namung kalih nika. Nggih, mulane tiyang niku nek pun diembakno kalih sing wadana ngarep ya elek, diembakno wadana mburi nggih elek. Mergi kali-kali niku adalah lubang anfas dari tubuh manusia. Lah, sumber kehidupan dan pintu pelawangan pejah ingkang mapan wonten ing puser. Jadi salah jikalau kita tuh dicabut nyawanya itu lewat ubun-ubun. Niku omong kosong. Niku bahasane tiyang nglantur. Nggih. Lek tiyang pejah menika dipun cabut nyawanipun nggih saking lubang tiga saking pusar. Buktinipun apa? Buktine sekali ada orang mau meninggal, mana dulu yang keras? Mesti di perut dan mengelilingi pusar. Nah, niku. Dan waktu niku ditiupkan roh wonten salebetipun jasate menungso nggih melewati lubang pusar. Dikala bayi belum bisa makan di dalam perut ibu juga lewatnya juga tali pusar. Nah, ini kudu diangen-angen. Makanya kok enten tiyang dijabut nyawane metu keng bon-bonan. Ya mungkin mungkin piyambake nate gadah tiyang sepuh niku bon-bonane tiyang sepuh meletek. Jadi sehingga mengatakan bahwa njabut nyawa niku sampai bun-bunan. Nah, ngoten niku saged dipun ilmiahaken dan sesuai kalih ilmu kedokteran, ilmu medis. Ya. Utawi tiyang Jawa piyambak sampun gadah panemu bilih tiyang menawi badhe kapundhut menika padarenipun sampun sarwi atos. Terus tiyang Jawa gadah panemu bahwa atose padharan menika sampun ngempal prabotipun sedaya. Ya, termasuk saking unsur angin, saking unsur toya, saking unsur geni sampun ngempal. Lajeng teng mriku saking unsur babagan nawa sanga sampun ngempal, ditambah malih saking nafsu kan perkawis sampun ngempal. Menawi sampun ngempal, milanipun roh menika medal saking lubang tiga puser menika nggih menika kedadian saking Surya Candra lawan Kartika.